Senajan to bocah saka Karang Prabisa, nanging dirasa tresnah, aku kepengin urip barengan karo Sing pangeran, kula suwun kanthi sanepipun jenengan. Ampun damel dolanan katresnan kula nggih. Ade Kaji. Cemblorot gandenge uleng-ulengan nduk iki sapa nduk Jenengan ketepangan iki sing kok senengi nduk kowe kok pinter milih jenengmu sapa to dipun wanohaken kula Pangeran Sri Palwaka saking Praja Kediri Pangeran Sri Palwaka sampeyan ngandhak ento Pangeran Sri Palwaka. Kula bungah seneng ati kula merga donya mara dhewe. Nggih, sampeyan anake penggede teng kraton Kediri. Panjang bagus. Sampeyan seneng kalih anak kula Sri Gati. Ngeten nggih, Pak. Nantos sabenjenipun kula menika tansah caket lan cedhak kalian Sri Gati. Kula tresna kalian Sri Gati. Lah kowe piye, Nduk? Kula nggih tresna kok, Pak. Umpama ora kelakon karo Pangeran Palwaka. Sulawesi mboten sawana. Sampeyan pripun semanten ugi kula? Menawi benjang kula menika mboten saged gesang dhawuhan kalian Sri Gati. Kapilau kula mati depanipun. Aja kuwatir, Nduk. Ngeten nggih, Jeng Pangeran. Kados pundi? Monggo mawon. Wong tuwa niku mboten dados pepalas. Nek kula nggih nyuwun bebretan. Dados panjenengan sarujuk, lajeng panjenengan nyuwun bebretan. Srah-srahan cetane. Lajeng srah-srahanipun menapa? Wujud bondo donya niku mboten. Mboten bondo donya. Nggih. Lajeng panjenengan nyuwun srah-srahan. Wujud barang nggih mboten. Wong setunggal nyune kula. Namung siji. Nggih. Gelis panjenengan menika bloko menapa ingkang dados srah-srahanipun. Menawi ing jagat menika wonten kula badhe midanan. Teng jagat wonten. Wonten. Nggih. Kelampahan jenengan gadhahi karo anak kula niki ning kula nyuwun srah-srahan. Srah-srahane sirahe Sinun Prabu Sri Pamekar. Perkaramu iki perkarane bapak. Menapa mboten kelentu menapa kang dados ngendikane sampeyan? Panjenengan nyuwun srah-srahan mustakane Prabu Sri Pamekasan saka Kraton Kediri. Mboten, nggih niku nyune kula. Ing ngajeng panjenengan menika sampun sarujuk bilih kula badhe mulut garwa kalian sedherek.
nanging cetha saking tembange panjenengan nyuwun sastra mustakane Prabu Sri Pamkas saka kraton Kediri cetha menawi sampeyan menika napik kalih kula kanthi cara alus. Sapa Prabu Sri Pamkas? Kae wong tuaku sing ngukir jiwa ragaku. Menapa ing kene aku dawuh karo Sregatu. Kanthi acak-acak wangkene tiyang sepuh. Ora bakal tak wujuti. Apa sing dadi pejalmu? Bradan Sukoparo. Sri Panane aku wis mangerteni. Yen to kowe iki wong tuane Sregati. Wong sing tak tresnani. Nanging saka karepanku aku teko ning Goklothok supaya aku gripeh karo kowe mergo ngeman karo kowe. Nanging apa entuk-entukane? Tembung manaske kuping. Aja kok sungguh aku wedi karo kowe, Bradan Sukoparo. Sri Palwaka ngertenono. Anti aku njaluk sasan sirahe Sri Pamkas. Yen wis kelakon, genti nyawamu tak ajab. Ngajak patine pengiran Sri Palwaka. Kowe manggon ora sak tengah Goklothok. Iki wewengkoning Singobarong. Apa kowe ora ngerti? Sak kiwa tengen kucah. Sampean nyawang, sampan pun dikepung. Brandal Sukoparo. Saka rumangsamu aku teko ning Goklothok kene mung kae jeneng. Yakane isen. Prajurit saka Kraton Kediri Krak. Kanthi karo perangan prajurit sing gambeng-gambeng ing menggone bisa rakyat karo. Nggih dibongkakne ditimawon. Ayo ngono.
Aman Kel. Aman. Aman Kel. Ora apa-apa. Aman ah. Mego aman. Apa yang saya mego? Kene. Mego. Kalau ora tau kaku. Ora tau kaku kabeh. Repetno. Yo wis ora tau kaku lho. Mego jurusan jape apa balonan? Enggak. Bakaran. Kari kowe. Wali apa ora? Wong kene kene tempat doni yo. Wali karo kowe. Yo. Wali. Enggak ada. Wali Pak, wis kadung menang. Yo. Oke. Malah dinaikkan. Kamu di belakang aja ya. Yang di atas kamu mau kerja itu bingung. Anak sapa iki? Wah, Kowe ra dosa kan. aku piye? Amera jolai. Wong sing nanggap. Lho, kalah karo kono. Kan, keroyok ae. Manut. Kesamplok bayar lho. Berapa? Ayo nyane. Kesamplok bayar. 400 ya.
Bres. Kebro Pak. Bajingan. Gini. Apa? Batu tukel. Tutup kamu. Tak wani. Bajingan. Bagaimana? Segel. Welangan. Aku mana yo? Adep Pak. Mati lampu. Ora. Kowe lanang, aku lanang. Padha duwe kedut. Kowe wani, aku wani nyobat siang. Menang kowe. Berapa? Dadang loro dibojo. Kedot ora dibojo diopo? Apa? Apa? Wani? Apa? Orang terbujuk. Orang aku sebulu lah. Promosino. Ganteng ang dagangan yo. Ganteng orang payu. Lah, lha payu yo. Karuan payu. Elek ning dibojo. Ganteng ning dibojo. Orang terbujuk. Orang aku. Kowe Ora apa-apa elek-elek. Ora apa-apa nek pulang yo. Lah, kon bojo loro. Londi. Oh. ora kula. Kiblat. Ribet dikelilingi batu. Kowe yo. Allah. Kasihan. Ini. Umpama wani kowe kedut, aku wadeni. Aku kok. Bajingan kene. Gini. Ayo. Ngono Pak. Enak. Apa kemat? Gini Pak. Mampu atlas. Wani, ayo. Dadar. Sing hati Pak. Saya penting Mas Bodo. Sikat. Yo. Ayo. Saiki. Iya yo. Lah. Ora-ora. Yo. Ayo matok. Aku iso males kok kowe. Lah, pakai grip panas. Paling siap lagi. Yo. Apa piye? Aku. Iku mau kowe, Pak. Kowe. Mumu suwe. Tiba. Ayo.
Segera masih kembar aku. Apa sih jenazah ini? Senajan bukan elek tapi kan ngayani. Suratku serat. Hey!
ngombe. Opo? Paye kono.
mikir Rakel. Weh. Wah, samuhung apa? Satu. Kaget aku. Kaget. Aku dulu takut. Aman ya, Mas. Kene kan Aman ah. piye orang-orang dek ngelusi rae bilang bonek ora mungkin. Apa? Kalauku. Malat-malat awasan. Mulane kok kalungan lu kanggo pentil lu kan molor. Mulai malah mau jebret. Ampun koyo bersih. Woi, piye? Aku siap. Wani, bisa balik. Wani. Lala. Ayo.